Balik bareng-bareng lur, ayo. Dadi pikiran prolak-prolakone sampeyan mayar sawo kayu masak. Iya, setengah lima, Bro. Iya, ayo cak Sven. Iya. Awe cak. Orang lagu maning bro terakhir bro ayo ayo waktunya sore bro ngapurannya lah ya cek sore melas kentian karo lian ayo Oh,
Ayo jangan sore bro, ayo waktu sore nanti ya. Iya. Sing seragam Pak seragam. Bayar bayar. Epeke ngate pungin malo malo. Ayo, nanti kau ketemu Oh,
ayo sing cara kami bil balik cai ayo ayo ajak kasoran ayo kandang bonek ilir-ilir ya ya ilir-ilir ilir-ilir lari-ilir tandur ewasu milerata hijau raja-raja tak sanggup mantenanya mumpung aja para kalangan nih areng wit asem ayo terakhir bro terakhir ayo waktu nasare bareng-bareng balik bareng-bareng ayo
Tresno sedaya ingkang kawula hormati. Kawula sak kanca nyuwun gongeng pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Lan kula ngaturaken matur nuwun dumateng para kanca sedaya ingkang sampun ndherek ngramekaken nyengguyung kasenian gayu cakra budaya. Dene teksi kathah kirangipun kula nyuwun pangapunten ingkang sagungipun. Khususipun kangge kru Partai Solidaritas Indonesia yang telah mengadakan atau menyelenggarakan seni efek